Gawa orang ya? Sindene loro lho, Dik. Sindene loro gampang mengewunan. Ya engko mampir ngomah. Ngimbu gedang rong mateng mau. Yo Teh, ngadeg Teh. Ki kanca-kanca kok kidulan mbok rene joget ngono mumpung ketemu kanca ngono ndang. Ora enek sing. Aku arep ngarani sok gak pati apal ning nek jenengan apal aku yo. Nyandi iki sing nabuh. Derek mangayu bahagia nggenipun mantu Mas Parno sekalian Mbak Pon. Mugi mangke rahayu wilujeng wiwitan ngantos pungkasanipun. Mbak Endang. Mbak Endang joget Mbak, rene Mbak. Mbak Endang. Rene joget. Yo joget yo. Ayo maju. Yo bojoku joget rene yo. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Yen aku duwe pacar, anake Pak ukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi engkene dolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku ning nyatane kowe ngingkari janjimu. Sidi Laras, muga-muga payu terus. Kanoan itu kuda lumping ora kanoan. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang apa tomune dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak alus-alus apa tomune dompetku. Kok disawer budhe tenang ae. Kece tukang nyawer MC ini. Mbak Mimin maju, Mbak Mimin. Di-hati maju di-hati. Yo. Yo maju. Terminal Madiun Ngawi yen dolanku ora bakalan aku ngelaleke. Mbak Parmi Banu maju. Ana ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi yen dolanku ora bakalan aku ngelaleke. Kowe ngingkari janjimu.
aku kangen